Oke guys, middle hooper tok cukup sap loro. Pecah iki rohae cah lawas sih. PPKM. Iya, gampang roh iki. Iya. Pengkhianat iki delon kaose. Kaose opo melu tanggapan sopo? Berat, berat. Ah, wis sengkuni kok, wis sengkuni. Muni yo. Piye? Kata-kata. Surkrepe piye? PPKM. Piye? Wis ngene tok ae, perlu lurus. Ganteng. Ning. Ganjel. Ben Twitter-e rang nek kuping. Kok loro. Nek kuping. Guling ora we. Kumbas. Endi tali murah mok cepakne? Gocek ono rasa medun kok kono. Kecil-kecil. Iya kan dise ceblon nang ngesor. Ceblok ra ilang ek bene ben ambruk. Piye nali parane nyandi iki? Mengra dibesangne pisan kok. Wah, berat kok. Info job dadakan dang. Sebenarnya jumplang no jungkeng titik langsung gas lur wes. We'll be right back.
Wes ngene settingane. Nek pengen roh planar horek. Langsung sesuk contonen. Tapi wong dimenane dhewe lur. Banter pol iki. Kurang atur. Hah? Sampai? Karakter kick kurang. Lah, ngene rotok. Atos. Judul lagu iki lho.